Sang Kristal Harjo sinten Pak niku Pang Mas Aris Itu apa yang bikin gas, Pak? Saya lagi nang di anu Mas. Wes, Beres sih. Nek Tawang Harjo Tutup ponakane kula niku jenenge jam 12 kok ono wong rek. Kadus tutup ya, Bos. Desa Tutup ae. Pojok Kecamatan Ono wong saka sapa jajan tengah wengi. Kira sing kabeh. Ya. Namanya Kadus Desa Pojok Kecamatan Tawang Harjo. Ini kerisnya kematah Mas. Jenengan yang sing 400 napa men kerisnya kathah. Wes beres ya, tutup. Bos, duit. Duit apa neh? Lah wingi lho bar kasbon. Buat duit wae kuwi lho. Rumah saku dodoran lagi sepi. Sopo sampe kasbon, kene lho duit ndek tiba. Ya wis tak pek. Marah duitku gak? Gak gena. Kene kok. Tenan pura. Gak gena. Bos, gak gena, Bos. Ben mbok jikuk mu. Nah, iki. Syukur